Dumugi wekdal sak menika magot tasih dados setunggaling sumber pakan ulam menopot ini iwen minangka kangge sumber protein. Kejawir kinipun inggil kanyata budidaya magot menika gampil dipun tandangi mupangataken sisa woh-wohan menapa limbah organik balik rio minangka media. Magot utawi larva black soldier fly gampil dipun budidaya saat menikah atau setunggaling sumber pakan engkang kebak protein lan energi. Manut paneliten kadar protein kasar yang magot tigang dosa prosen, lan kadar lemak kali dosa prosen. Winarto warga Wonokerto Turisleman Sleman mempengatakan siso pakan iwen sarto limbah woh-wohan minong komedia. Sanajan dereng dangu budidaya magot sampun sakit ngasilakan. Keporo sakit kangging deng-dengi ipeo tumbas pakan iwen. Winarto Bloko usaha meniko yang tembeng ngajeng pancen tasih tinar bukolan gada pengajeng ajeng sae. Asilipun ugi marmakan. Langkung tandes malih Winarto ngandaraken, magot gampil dipun budidaya lan boten betahkan papan engkang wiar. Umur watawis gangsal welasan dinten, magot sampun saged dipun panen. ulam menopo dene ayam kampung Jawa super engkang dipun sukani magot, kapetang langkung cepet ageng lan dagingipun ugi langkung kandel. Kejawi kangge pakan iwen lan ulam, magot ugi mupangat kangge ngicali gondo uwo. Kater minyak saking magot saged nikelaken rasio kabetahan pakan, satemah kadang tani saged ngirit beo kangge pakan. Winarto ugi mupangatakan siso-siso daharan saking wante dahar, sarto siso pakanipun iwen, minongko media kangge mbabarakan magot. Mekaten pun Adi Nugroho lan Harif Yuda.